lan putri semeneng sapa jenenge Sri Huning Mustika Tuban. Nyuwun sewu Mas Gareng. Jenengan ki sepuh tenggorokane ya isih panjang men ya ya. Sok mangano kodhok berot pi to. Mangan kedondong. Putra kahanjeng sira lawe. MC ini kalah. Tuk merangkung bojone koro pada ketrek mau beta bebelo wirat moyo Pandut kancanan tan wurung Sri Huning Koko yen saya wis puji nggih dadi kusumane bangsa bangga Mbak Anita Andara. Pak. Nyun sewu tak sambut loro, tak sileh. Ngambil sekedap. Enake wong loro aja wong telu bener. Saat ini apa sesok? Ya wong loro bener. Engko barbar jam 11. Berbeden. Sri Huning mesti iko tuban. Labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya Kangkus Prasetyo Ananda Hang Pranti Raning abdi wong sepati nalika ing nguni kapupuk ing madya laga tuk prantan ing lawan binak dan juga ada kiri laras iyo iyo iya iyo
langsung ganti lagu jenengan. Wih, maksudmu apa bodek no? Serawur ngegat. Lah wong di o atung gentak-gentung ngejar tak gentak-gentung sore tak gentak-gentung sore tak gentak-gentung. Kok dikene kono lho sing nyanyaku ora trimo aku ngono iki. Tetep pilih sing kene no. Sak bleruk. Ya wis kono lah nyanyi lah. Sriuning lah. Aku wegah nek aku ora dikei. Kamu sudah punya piaraan lembu. Wis. Lembu kebo suaranya gimana? Kalau kamu belum punya piaraan lembu boleh silahkan dipiara. Sapi suarane piye? Mbok muni moh ngono jaluk dite. Kuwi mau lho, aku ga mbok kok nyanyi ora tok sawer. Kekno kene weh mari. Sri Huning dataan grahita. Oh aku. Kangetin tresno kadange pribadi wirat moyo putra niro siro lawi adipati Tuhan Sri Huning putra ning adi wong sobati nalika ing muni asik kapopo ing madya laga entuk prantan ding lawan pinak jingko hae hae air putih kita aku ah aku gentak gentung ser ora kowe kowe iki tung genak gentung ser genak gentung ser genak gentung ser kowe kok ya do ngerti men aku bar tanggapan to cah ya kudu enek sedekah kene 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 nek bar tanggapan kudu sedekah lah aku nyanyi gembrobe sok sing tok kei kok ilang ngono lho ndang gah aku ge mlaku mek kowe iki jane anak wong apa udu sabar sabar ya. Wah, cah ayune kaya ngene. Bang Bayi, jenengan ki ora eling umur apa piye? Umur ki rak mau dirembuk jare umum ngarep mau jare umur ki wis tuwa semangat cah enom. Ya nek sampean ora gelem mandang umur njajal pandangan dompetmu iki. Umur ki rene, Mbak. Rene tuwa, sepuh. Kene teh. Ora nyambut gawe ora? Katresnan ning wirat moyo. Tinampi dening Rara Sri Huning sanadyan wekasanira prapteng lena alabonak